sayure wis mateng. Iki segone wis mateng. Wis, apa wis tak kerjani. Adus Jumatan. Kutitipkan rindu kepada angin yang... Loh, Wes atus to. ya wis toh. Ya tak Cah kene iya wis kendang adus ah. 400 kembali, kayak masak isa-isa. Nik, arep kok ndi? Ya diombahi to sak meneh biyane kok Nang to diombahi iki lho wis tak ombahi. Heh? Wis tak ombahi iki. Mosok? Iya. Iya ya, wis wangi to lho. Ya wangi lho diombah kok ora wangi piye to iki? Ya wis tak isa-isa. Wis ora usah. Lho. Wis tak isa. Ya wis kabeh wis tak isahi. Ya nek tak lari ngono. Gak usah wis kabeh aku sing ngerjani. Wis ora usah wis to. Iki tak penakne, wis ora usah. Engko ben iki aku sing sing ngleri ning jopo. Goreng gak usah. Bene aku wae. Aku wae. Ya opo iki yo? Ocopne sego dhisik lah. Lho. Wis mateng. Lah. Nyayor, ayam meneh. Pak. Napa? Rene ya. Ki mosok apa to jane sing nyayor ki? Kok enek ayam? Napa to, Nik? Iki lho sapa